Mbak Niken siap. sudah kesini. Siap, yuk. Nunggu dulu. Ya ditabuhi iki lambene awake dhewe yuk. Ditabuhi. Yo. Piye lagunya piye? Anggo lambene awake dhewe. Dung tak dung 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 tak dung dung tak dung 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 tak dung dung tak dung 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 tak dung dung tak dung dung tak dung dung tak Saiki kowe nada apa kowe? Bagian tabuhan apa? Wis. Oh, koclok kabeh. Lho, sing mari ditangkep iki. Kene iki wis mlaku ki anggun ayu-ayu. Lah kok trimo mek ditabuhi. Iki bas. Bas ki. Bas iki. Kowe piye mau? Yo. Kowe piye sil? Tok dung dung tak dung dung tak toreng toreng ding. Bener. Salam-salam sik, salam-salam sik. Nggih ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik kene jajar. Amah aku. Bacok ki engko lho. Ayo. Iki lindrit e ogo. Wes, kene Bu, awar aku lah kowe. Kok kene. Ayo salam-salam sik kene. Iya. Selamat malam Dek Niken Iyu. Iya. Sapa jenenge? Iya, selamat malam juga Lalati La Iyup. Iki Iyup. Oh, Iyup. Iki ya Iyup. Oh, Iyup, iya. Sabloke bar-bahelan ki terus Iyup. Iyup. Oke. Iya, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kalian Ibu Munawarah. Heeh. Sapa? Bu Munawarah. Munawaroh kowe. Mbak Listiani, Mbak Lis make up. Hah? Mbak Listiani kalian Mas Edi Sayogo. Edi Sayogo. Endi to? Iki lho Munaroh iki kok ndi? Oh, ini toh. Kok Mbak Munawaroh. Listiani dan juga Mas Edi Sayogo karena sudah nimbali Ngundang Mbak Niken. ulam Mbak Tila kalian kencana wungu. Mugi-mugi tansah pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi seger waras. Amin. Sehat selamat wilujeng. Mugi-mugi tansah antuk kebahagiaan. Amin. Amin. Ini Gimana dalam rangka acaranya, acara Sunatan. sunatan Bapak Edi. Eh, Kok iso Bapak Edi? Sing Ya wis alot. sapa sing sunat sapa? Pak Delvin Giovanno Eliosa. Ya, kalian Napa? Dik Putri, Dik sing cantik iki lho iki. Iki sing wedok ya disunat. Ya disunat. Apa nih? Nek lanang kan diketok, nek wedok iki ora diketok. Diapake? Diselentik. Masa Gak nuwe diselentik urut. Yo, yo. Kowe dhewe diselentik yo. Yo sing tau sunat. Kowe biar sunat ora. diselentik ya. Iya. Mau. Awake dhewe delok cah loro iki perkara diselentik seneng ya. Iya. Lah kaya apane piye? Diselentik. Keri. Rasa koclok kowe. Tak sagak. Tak sagak. Lah piye lo jogete lo? Lah mosok yo nganggo ngene-ngene. Ben menghayati agar gratis lentik wi mau. Ya semoga buat Dek Delvin dan juga Dek Beverly, Adrena Pramesti semoga menjadi anak yang soleh-soleha. Semoga tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Semoga sehat selalu, tercapai cita-citanya. Betul sekali. Mungkin katuran linggah teng mriki ya Mbak Lala ya. Siap. Sekarang kita Hah? Kita? Iya. Gue udah nyanyi bejir.
Iya, kamu duduk dulu, Nek. Iya, kamu nyanyi dulu. Ya, kamu nyanyi dulu. Buat penonton yang ada di belakang Videotron, yang Fungsi dadak- musang di sini apa? iki Itu bukan bojoku. musang. Apa? Ini luwak. Aja ngono, ayu loh. Iki Mantan. iki sing dingge nganu ben gak Asli iki. udan. Asli sing asli iki gak asli iki. Tapi Ya. ayu ya. Oh, lanang wedok kok lanang rek. Nonton. Kok tepos? Tepos ini bencong. Ya sudah, aku mau nyanyi dulu. Oh iya ya. Oh, Masa aku teka-teka biasanya langsung nyanyi, ini enggak nyanyi. ya lagunya apa lagunya? Lagunya sesuai dengan requestku tadi. Apa lagunya? Kita paringi lagu yang halus-halus dulu, habis itu yang kasar. Siap. Ya lagunya apa Cahayu? Ya kok disogrok kok. Oke, ditunggu ya Bu nggih. Wedok kok ndelok wedok ya iya no. Lah wong iki lanang wedok ya ndelok wedok kok. Mana Mbak Niken dari rumah jam berapa tadi? Iya, ini tadi aku dari rumah sekitar jam Piro? 2:30. 2:30 lewat dalan di. Aku mau pas bobok itu, Dek. Ya piye-piye, Dik? Lewat dalane iki Apik. enggak tak kira kan blora toh, iki blora toh. Iki bluro tapi sisih lor, perbatasan. Makanya kok jauh sekali. Kan biasanya aku neng gone Blora Kota, nek Randuk Blatung ngono kae, mau 3 jam setengah. 3 jam setengah. Iki mau nganti 5 jam. Iki jek adohne iki rencana iki rono neh kok. Kono lho, Lor Juwono iki arep nanggap Mbak Niken. Masa? Heeh. Kapan? So rencana cek Lor Juwono. Lah. Iki mau enggak tahu aku lewat mana. Lor Juwono laut toh? Oh, laut iki. Kene desa 11 wis. Kowe tanggapan ning ndi, Gong? Tak kewapuk. Pi laut tok. Laut kene desa 11 wis ta ya. Yo yo. Enek. Desa di. Desa ning Nyiroro Kidul. Nyiloror. Oh iya, dia Nyiroro berarti. Wah. Lor. Iya. Heeh. Apa? Mbak Niken. Ini tadi lewatnya jalannya agak nggak penak ya. Agak gak penak. Tadi lewat gunung nggak sih? Iya, gunung. Kowe lewat gunung mana? Gunung Manggir apa gunung Ada Tinggi? yang ini loh, lewat jalan sini tadi itu loh. Oh, Kali Nanas. Kowe kok roh lek yo. Kowe kok apa nu desa Amjo ya kene kok. Desane iku lho, Mak Amde Sutri Kali Nanas ya yo. Sutiem Kali Nanas. Lewat Kali Nanas to tadi. Anda tahu? Loh, piye to iki? Nggak tahu tadi aku itu dijemput. Oh, dijemput. Iya, Lewatnya Kali dijemput. Nanas. Setelah itu menggok berapa sini nganan sini. Iya. Nanti pulang bareng aku aja. Kenapa? Saya mau lewat Jeporo. Kenapa? Terus Kudus Purwodadi ini Kenapa? bareng aku memain genku. Kenapa? Gak apa-apa, Kenapa? gak apa-apa. Ayo nyanyi neh, Kenapa? nyanyi, Kenapa? nyanyi. Kenapa? Tambung loh. Oke nih nyanyi lagi ya. Nggak mau. Mbak Lala apa Mbak Niken dulu? Ya berdua aja. Berdua lagunya apa Cahayu? Tahu kita apa ya? Kita mau nyanyi apa? Oh iya ya. Yo, Itu aja. iki sing tua sing di to? Sing tua sing di? Itu aku. Oh, lagi niki. Kowe umurmu piro to? Lah. Aku ki Mbak Ipare Lala. Oh, Mbak Ipar Lala. Par. Kok iso lho? Sik, umurmu piro Mbak Lala? Yuswane pinten? 15 tahun. Kowe 15 tahun. Heeh. Mbak Niken 20. orang puluh. Aku 12 tahun. Kacek lah. Iya, 20 tahun kepungkur ta. Lagune apa lagune? KS. Apa iku KS? Kawitaning Sinawang. Oh, kawitane Sinawang. Iya. Oh, disingkat tok ya. Kawi taneng hi. Ndek mang ya lagune TK. Apa? Tali Kotang. Guyu kok telat iku piye geku? Alah, yo. Kowe gak gawe sandal to, ya wis aku melok. Ilang Iki soalnya karpetnya Ya. Heeh, licin. siloi lho, raragat. Lah iya. Iki nyewa kok Piye bukan tak rakyat. dolon dur kenteng. Alah Dolon iya dur iya. kenteng. Gendeng iki ning kene iki kenteng ning muki gendeng. Gendengnya apa? Gendeng yo iki lho ngene iki jenenge gendengenmu apa? Gendengi wong edan ya lho kan. Iku gendeng. Ya wis lah.
Itu genteng. Iya genteng. Nah, dia tadi ngomongnya apa? Genteng. Genteng kok enggak tahu. Lah yo kenteng kuwi nak tawa malah apik. Apa? Apa? Kenteng. Kentengku. Yo. Yo. Apa iki? Kawitane sinawang ya, yo. Kamu solah ya? Enggak mau. Yo salah kabeh lo calon. Yo enggak, aku nyanyi sampean solah. Yo. Engko sampean nyanyi, Mas Bagong solah. Salah. Yo wis. Lah bagianmu apa? Nyanyi wae. Oh iya nyanyi tok. Ya. Mbak Niken, Ya? Mbak Lala, Ya. istirahat dulu ya. Oh, Nah, lahirannya nggak apa-apa ya. Ya. Soalnya ambekan barang ya. Ya. Jalannya mana ya? Ya. Namanya oke. emang Oke. suaranya ngono? Iya. Ya. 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 Biar penyanyi Kencono KJW. Nah, ini sudah ada permintaan Sinambing Rantos mohon izin Mas Edi Sayogo kalian Mbak Lis mangke habis satu lagu dari Mbak Kumala panjenengan mboten ngira-ngira hormat kula dateng panjenengan mangke kula aturi minggah wonten panggung ngersake lagu napa buat dokumentasi pada malam hari ini. Yuk bersama Kencono Wungu campur sarinya Indonesia. Oke, diunjuk rasa karo mak-mak panjenengan sing diaturi nyanyi. Siap. Yo rasa melok kowe ku. Pelayan ke mang. Yo. Ya mau mama aku. Sesuk aja kesel lho ya jenek topak. Ting tung. Cek rong dino iki. Tang ting tung. Mboten nyanyi, Bunda. Nyawer aja. Mboten sanes kula lho nggih. Kula niku mboten nyuwun saweran niku mboten. Tenan apa ora? Saestu. Soale lek bahas saweran ning dhuwur panggung ki pane kaya saru ngono kae lho ya. Mosok saru ini. Iya makane ora pareng bahas saweran ning dhuwur panggung. Diwehi ya ditampani lek ora ya dinteni ngono lho. Nggih Bunda nggih. Oh, yen teni ae ya. Mboten. Badhe jenengan paringi nggih mboten napa-napa nggih mboten nggih kula teni. Teni. Nyawer. Nek mboten nggih bangeten. Nyawere Mbak Lisa ki ora wujud langsung cash ngono ora. Transfer no hari gini kok. Oh, Chris. Kris nggih, ora. Kris mawon nggih. Kris mawon nggih. Mungkin lek soalnya lek ndamel langsung niku didom kalih rencange. Lek Kris kan mboten to. Wis tak kira nomor rekeningmu, Nduk. Tak kira nomor rekening listrik. Mbak Lisa. Kok rekening listrik wis cair lunas. Jadi nggih Mbak nggih. Yuk. Ya. Ya, tembange wonten Atang-atang. ayang-ayang. Lah yo ayang-ayang terus atang-atang ya Mak yo. Joget Mak kowe Mak. Ben gak kesel. Sesuk ndelok lek mogol karo sender ya. Nggih Bu lek mirsani teh anteng-anteng ramo. Menikmati. Menikmati. Piye Mbak Lala? Perasaanmu piye? Alhamdulillah diparingi rezeki Sing barokah. barokah amin. Mbak Lis didongake piye? Semoga sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Lancar usahanya. Amin. Awet muda. Amin. Tambah anak lagi. Yo. Ya banyak anak banyak Tambah satu rezeki. lagi ya Mbak yo. Iki ditungane tambah anak muga-muga Mbak Lis ki akeh wong mantenan. Riase ben laris. ya toh. Amin. Sing Mas Yoga iki muga-muga proyeke lancar. Amin. Barokah rezekine kathah sok nanggap malih nggih Mbak nggih. Amin. Ini tadi request dari. Mbak dari Pramuladi Karang Taruna. Oh iya, ini Ibu- adik belum. Adik Belum lagunya request. apa? Sampeyan namane sapa ta Le? Kayak lo jenenge wangel kayak. Namane sampean sapa? Delvin. Panggilane? Delvin. Delvin. Kepanjangannya? Pokoknya kelingan apa sini lumba-lumba ngono ae. Dolphin kuwi. Dolphin. Lah yo Seneng nangkane wong iki itu. kan diganti e to, Iya, Delvin ngono lho. Sampe nyapa to Le kok lemes iki? Gak seneng to ditanggapne, ha? Seneng apa ora? Seneng apa gak? Gak Seneng. seneng apa ora? Seneng apa ora? Seneng. Perasaan. Seneng jare. Sampe kelas berapa? Kelas Kelas berapa? berapa? Kelas 6. Kelas Oh, 6 kelas SD. 6. Cita-citanya mau jadi apa? Cita-cita. Saya dipikir sih. Pancen proses, butuh proses. Cita-cita pengen jadi apa? Kok jadi bagong iku neh. Mau Ojo kok malah mateni panganku kok. mau jadi apa, Adik? Cita-citanya? Polisi, aparatur negara. Apa dokter? Apa mau jadi Anten, apa? anten. Dadi nganten mang wis. Tadi pacari Mbak Niken? Piye mau enggak? Mau. Sok ditolak, soko ditolak. Jajal. Ora maksud iki pemasok duwe pacar kayak Mbak Niken ngono mau ndak? Mau enggak?
Oh ya. Nek upama malah Aku gelem. yang jane idaman semua para laki-laki. Ora mau mbok ancam kok. Piye? Mosok Roh aku. lagunya apa? Lagune Mas Delvin. Lagunya apa? Dik Delvin. Apa? Terserah Mas Delvin. Biasanya kalau ngrungokne Mbak Lala atau Mbak Niken gitu apa lagu nih pasan? lagunya? Mas rungokne apa? Gak tau Nah, ngrungokne. soalnya Mbak Lala sama Mbak Niken ini bisa lagu dangdut juga bisa. Lagu senengane sampean apa wes? Senengane apa? Senengan. Gala-gala. Iso. Thailand apa tete Pak? Bokong semok. Bokong semok. Tahu bokong semok gak? Ora sange ngerti mamahmu. Mamahmu manut sak kowe. Nyelentak wong. Apa? Apa rampung ae piye? Oh nganti sesuk siap. Ini Jam hitamnya malam udah ini. lama. Oh Oh Februari. Februari berarti wis garing udah saiki. sembuh. Sudah garing. Lihat. lihat. Ya kan memastikan. Dicek malah Oh, kacau. napa Bunda? Lagu Thailand. Thailand. Oh, lagu Thailand. Oh, Lagu Thailand. Bapaknya napa, Pak? Garam Cina, Pak. Garam Cina. Heeh. Ora iso aku iso kok kuwi to. Wis garam Cina kuwi tak Punya iso. anak gadis Gadis sekolah di Palembang. anak Terus piye? Ijos kuwi tok rohku. Ya lagu lainnya. Mbak Lis, terima kasih. Tinggalin jenengan kabotan to, Bunda. Kula betakne napa pripun? Oh katanya dijual tebus murah ya Bu. Iki lho isine nek karo nyawaku kok larang iki ketok yo. Masa Yo, berarti nyawane sampean gak begitu berharga ya, Mas. gak larang kuwi Kok brek. ngesakne mentu sampingan Iya kan. Lagune apa iki, Mbak? Manut mriki nggih? Thailand. Oh, Thailand yo. Thailand. Aku ngepek ya. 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 Ayo. Saiki. Heeh toh. Terange lho disinyale aku dhewe ora iso ndemek blas HP kok. Lah iya. Kurang di HP kok, Mas. Aku ya. HP ini urung di. Moro tuwa kowe. Nah, terima kasih. Gedel. Anana pake apa na apa dia apa ku apa tido apa ku apa taye Anana pake apa na apa dia apa ku apa tido apa ku apa taye Iya. Ya. Mbak Gemoy. Hei. Mbak Gemoy. Ya ampun ya apa njaluk lagu. Pulen Mas. Pulen. Porem ya. Sampun pripun? Oh, badhe turun. Kenapa Bunda? Kok turun toh, Mas? Oh capek. Mas Yoga bokong semak Oh piye, Mas? Kusuma Wijaya. Wijaya. Ora nyuwun lagu Kusuma Wijaya. Oh, Kusuma Wijaya. Semak. Ah nggih. Lah niki dereng telas sih Bunda. Oh nggih, siap ditransfer mawon nggih. Ini masih DP. Ngadeg. Baris. Baris. Siap, Brak. Dikulino pangan. Kowe rasa melok-melok lho kowe lho. Orang tahu iki. Terus suwun, Mbak. Niki aku sing ning nguri berarti gantuk iki. Lho kancane, Mbak. Gong. Hei, Aku gantuk iki. yo ngadeg kowe. Aku ya entuk. Entuk. Kowe Ya pengen ngadeg apa-apa. ora? Ya apa-apa iki ya wedok. Sapa sing ngadeg? Ngadeg. Kowe gak entuk kowe ngadeg lah kowe. Lah iki caca meng lagi lala karo niken munggah do ngadeg iki. Masa? Apa ya kuwi? Anu Mas nih ngene lho. Apa? Oh ya. Siap. Kusuma Wijaya ya, Dik ya. Kusuma Wijaya. Ya, siap. Kentean kata-kata lek. Kentekan kata-kata wis. Ora iso. Dan kata-kata kita ya.
Masih ada berapa lagu tuh Cahayu? 10. Oh 10, oke cocok. Nolnya di depan. Oh. Ini tadi juga ada permintaan dari Bu Tari yang jakenan nggih. Tak enteni. Oh lagunya betul tak enteni. Mbak. Apa? Bu aku udah ngerti lagu. Apa itu tak anteni? Mbak Lala tahu nggak lagu tak enteni? Gak tahu, gak tahu. Oh nggak tahu. Oh belum ada Bu. Enek tak anteni tapi langgam. Oh tak Ah, enteni. ini Ken dapat sosis di sawer Oh di dari sawer sosis. dari Mas. Oh dari Bapak. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Terima kasih ya Bapak. Sama-sama. Ini Ken tuku toh. Oh alah. Semoga berkah barokah nggih Pak nggih. Amin. Kuncine nek wong bakulan iki gelem Terima kasih sedekah. Pak. Terima kasih Thank Pak. you. Mugi-mugi sehat selalu. Sehat-sehat. Amin. Bagaimana kayak promotor ta wae dhewe iki? Stephen. Sapa Stephen iki? Lagi. Masku, jenenge Stephen. Ganti jeneng toh. Ora jadi Stephen jenenge. Rijal Stephen. Rijal iki. Stephen kuwi. Iki kancaku biyen rondan kok. Oh mosok kancamu Remi to? Malah Ngaku, sok ngaku. Oh. Kancamu Pak B no ing. Kancamu Pak B. Kabeh apa? Pak B. B. Oh iya. Lola. Apa-apa iki lagune? Lagune si Jingkas apa? Si Jingkas. Lah ya siji terus Apa gak seprapat ae? ora, satu lagi nggih Bu. Tapi itu lagunya jangan yang halus-halus. Ini tadi 4 lagu halus-halus terus ya kita Yo, ya. sing rada kasar. Ayang-ayang Kusuma Wijaya, Puspita Nala, terus apa kawitaning Sinawang. Sing keras apa? Mataku apa? Adan piye? Adan. Mah. Apa? Sing lagu zaman saiki. Apa lagune? Ropang. Rondo panguripan. Rodo. Nah, Rodo panguripan. Wis Marah-marah. Wes jodoh tukaran, megah. Kowe cilik lho, ya. Sil, iki mah ngono kae lho. Kandhanane cah cilik-cilik angel. Lah ya roke su enak lah ya. Botok piye lah Kang ngono Ah, iki. Mas, apa? Anu, C. Oh, C. Ayo, C, ayo. C. Kono terus aku ra mudeng lagune kan. Layarmu ganti to, Mas. Baik. Mas aku kayak rada kuru kayak mengembang. Bar ngombe es krim mang lho. Tapi Mas, Astagfirullah. aku nyanyi apa ya iki marepe? C sing penting C lah. Ceta. Cawitan Sinawang lho. Tuh. T. Ya manut. Nah, Semangat. kita kasih satu lagu terakhir buat para pemirsa yang ada di sini dan juga khususan kagem Mbak Lis. Bunda Lis Kali kalian Mas Bapak Edi Sayogo. Bapak Edi. Apa Mas? Foto. Mah aku foto. Minta lagu aja. Lagu yo apa? Tadi katanya ada yang request Mangu Purel. Oh, mangu. Kok Mangu mangu tok. purel? Mangu. Apa? Ojing no gak mandok. Ya ojing ya. Ojing ya. Ya ojing. Rasanya seksi atau Merah Reok. jambu. ya, Apa brigis, mawar hitam. mawar hitam. Reok. Cacah. Ojing ya, ojing together ya. Ojing together. Sesuk mergo enek ojing ning kene. Iya bersama Alah, ojingan iya, ya iya. bersama yuk. Ya vlog iki mesti. Ya vlog. Oh, iya mesti. Apa sayang? Apa? Oke. Apa sampean mah bengak-bengaknya apa? Foto oh Mary. Enggak, njaluk lagu sik. Mah. Emah aku. Emah liyane kuwi. Emah liyane kuwi. Oke. Anu. Ya alah ya Apa? kene. Ojing together iki. Nek mikir aja suwe-suwe. Abang biru lampune disko. Oh ya iso. Bujur uru. Awak kuru ngono deh nyanyi. Awak kuru mas. Mikir apa?
bojo loro. Punya. Ora, siji ya. Bojo siji dong deh salahmu. Salahmu boro. Cup besok tumbas. Gak boleh. Tumbas. Tumbas. Liane kuwi. Liane kuwi. C. Oh, C lagi. D. Ruwet ae lho. Kowe F. kowe ning omah wis mikir sing wedok bayar mekar malah mbok kon mumet-mumet. Terima kasih Mbak Lala Atila, Dediken Salindri, sukses selalu berkah barokah. Thank you, Sese. Alhamdulillah. Hamsyah, Sukron kasirun, sukron. Syukran suwanda. Oh, Mbah Sukron iki. Coba mengucapkan salam terakhir buat warga Nggih, matur Gendol. sembah nuwun sangat kagem warga yang ada di Gendol Kedung Bacin Gendong Kodanan. semoga semuanya sehat selalu, panjang Amin, umurnya, amin. pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged nanggap campur sari Laniken Salindri dan Lala Atila. Amin. Mugi-mugi sing tua-tua gek Panjang seger umur. waras awet leh momong anak putu. Amin. Kagem Bundali sekalian Bapak Edi matur Sayoko. sembah nuwun. Heeh. Nggih kalian putra putri nipun matur sembah nuwun. Terima kasih sebanyak-banyaknya karena sudah mengundang KCW bersama Lalatil dan juga Niken Salindri. Terima kasih. Ya, wis. Semoga sehat selalu. Terima Amin. kasih. Apa? Niken Salindri R-nya apa? Repasangan. Berpasangan kok. Berpasangan. Oh, nggak tuh tak romo. Ya, udah ya. Sudah, Sini yuk. sudah. Oke, karena keterbatasan waktu di malam hari ini, terima kasih dari jajaran tim keamanan yang bertugas dari Babinsa, Babin Kamtipmas, Matur Sembah Nuwun dan juga Pamong Praja luar biasa. Ayo sekalian beberapa artis pendukung bersama Mbak Kumala, Irma, Mbak Lina, Iyo, Icang, berdiri yo sini. Satu permintaan Katresnan Sejati, habis itu nanti bareng-bareng dua lagu, bareng-bareng ya, yuk. Tangan berpasangan. Ayo, Mas. Cepat, tak susul.